Disayang ra. Wis tanganku dhewe wae. Tanganku dhewe sing tak. Ya kok kowe gelem-geleme karo menus kok. Ah, iki jenenge kawin. Bengi iki awake dhewe ora kula nuwun mbokmu. Lah ngapa? Ana ndisane dhewe ya ora usah kula nuwun. Iya. Ora apa-apa men kanca-kanca wiyaga karo waranggana wae sing kula nuwun ana ing kene. Ha iya. Mung ora judul kula nuwun dhewe-dhewe. Ha iya. Awake dhewe iki tuan rumah. Waus. Heeh, gayane tuan rumah. Ha iya ora apa-apa. Nggih, saderengipun kula keparang manak sowan nami kula pun Ari. Kula rumiyin menika RT wonten ing RT 0 sekawan mriki. Alhamdulillah dalu punika kula didapuk dados MC. Alhamdulillah MC mboten dipun bayar. Mboten apa-apa. Bot-bote kula dados ketua panitia matur sembah nuwun. Sederek-sederek kula IKBN Ikatan Keluarga Besar Ngunut ingkang mapan wonten ing perantauan. Alhamdulillah lebaran tahun menika sedaya sami kundur. Wah, luar biasa kompakipun. Lah iya Pakmu. Ha iya. Bengi iki acarane dalam rangka apa Pakmu? Ya kuwi reuni temu kangen kalian pentas budaya. Gandeng iki nuansane ya isih lebaran. Iya, lebaran ketiga nek ning dusun kene. Iya. Nek ana daerah kidul, kulon kono lebaran kedua. Iya, iya mergo salat Id lagi Sabtu wingi mbokmu. Iya, iya. Kula mewakili sedaya kru Ansor Laras mengucapkan minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Sedaya lepat Diagung Pangangsami lepat panjenengan sedaya sampun kula ngapura kembali maaf linebur wonten ing dinten riyaya 00. Iya iya semono uga Pakmu aku minangka wong wedok nek ana akeh luputku karo sampanjenengan. Nek kadang aku sok nyentak-nyentak, kadang sok aku ujuk-ujuk bad mood. Ditakoni meneng wae aku njaluk ngapura ya Pakmu. Wis pokoke akeh luputmu karo panjenengan ya ora apa-apa. Wajar wong wedok ora tau duwe kleru. Makane wong wedok iki janjane ora usah melu bodho ora apa-apa. Mergo wong wedok selalu benar. Ora tau duwe luput. Nah iya iya. Ya wis pokoke kecelup santen menawi lepat nyuwun ngapunten. Apa sing kecelup santen? Ya wis apa-apa kena. Iya. Kowe iki jenengmu nggih. Saderengipun kula ugi ngaturaken matur sembah nuwun dhumateng setunggal panjenenganipun Bapak Lurah Kalurahan Katongan, panjenenganipun Bapak Lurah Jumawan beserta jajaran perangkatipun. Iya. Monggo kalih Bapak Carik Sekretaris Desa Kalurahan Katongan panjenenganipun Bapak Harino. Monggo 3 panjenenganipun Bapak Dukuh Padukuhan Jeruk Legi panjenenganipun Bapak Sumino. Kalian ugi Ketua Dewan Budaya Kalurahan Katongan panjenenganipun Bapak Suroto. Lajeng ugi Bapak RT utawi RW Sepadukuhan Jeruk Legi. Monggo 3 panjenenganipun Bapak Kapolsek Kepolisian Sektor Nglipar. Monggo 6 panjenenganipun Bapak Haji Mugiono, panjenenganipun Bapak Haji Damijan, panjenenganipun Bapak Waluyo, Bapak Rajiman, panjenenganipun Bapak Jimin, panjenenganipun Bapak Gino Dipura, panjenenganipun Bapak Sumarno lan sedaya sesepuh ingkang boten saged kasebut setunggal-setunggal. Wis pokoke sedaya anggota IKBN Ikatan Keluarga Besar Ngunut sing pancen luar biasa panyengkuyungane bengi iki. Wah, nyediake fasilitas yang luar biasa mbokmu. Lah iya iya mawawan ya wis diadani ya kuwi campur sari. Kowe nek ngerti aku sawan mau biang-biung ulon ngetan sing berjasa iki lho kopir iki lho kopir. Ora ning kopir ora jalan. Apa iya iya aku iki sing dituwake ning kene tenan wis. Mulane sawangan kuwi rambutku rak putih kabeh. Mergo dituwake tenan. Lah iya mergo sok kerep sapa salon. Lah iya.
sing nuwake iki tukange potong rambut kuwi ora kok warga kene ngono to. Lah ya ugi kula ngaturaken pamatur sembah nuwun dhumateng sedaya warga ngunut. Ingkang wonten ing mriki ingkang ugi wonten ing perantauan ingkang wekdal punika kundur wonten ing ngunut matur sembah nuwun sanget. Ugi kula atur panuwun dhumateng Karang Taruna Jeruk Legi. Ugi pengurus anggota Pesona 17 Kalioyo. Ngono iya. Pengurusnya sapa wae? Oke. Klebu aku ya pengurus Pesona 17. Ngono iya. Disi ketuane aku. Apa iya mbok menawa? Kae Mas Karyanto kae uga pengurus Pok Darwis. Kelompok sadar wisata Pesona Pesona 17 Kalioyo Jeruk Legi. Rak ngono iya. Kae iso dibangun tempat wisata kaya sing ngejokke proposal aku. Ya ora mergo ming sampean tok to, Mas. Ning rak ya kabeh kompake para warga kene, ayo kompake kelompok sadar wisata ngejokke proposal menyang Kementerian Desa Transmigrasi kono. Sing rikala semono tanggal 2 Desember awake dhewe kepareng marak sowan mrana ditimbali supayane gelar keliro ning kono caos lipur kanggo Pak Menteri Kementerian Desa Transmigrasi lan sedaya warga ing Kalibata. Alhamdulillah ya. Muga-muga taun ngarep iso mrana meneh. Ugi kula ngaturaken manuwun dhumateng panjenengan Kakang Mas Kopir. Ya padha-padha kalian kanca muda-mudi di ngunut Karang Taruna ngunut menika naminipun Oran. Ya. Kuwi singkatane apa ngono aku lali. Sing penting nek Oran iki bakalan jadah. Iya. Kok bakalan jadah ngawur ora? Matur sembah nuwun kula ugi ajeng iklan kaos niki mau kaos pun ready malih. Dipun sadi wonten ngersanipun nggih menika kanca-kanca tim streaming Mbah ya. Sing cendhek regane 75 sing dawa 80 mundhak to ora. Ndak wis semono kuwi regane. Iya. Matur nuwun. Iki awake dhewe iki wis setengah siji lho. Lah ya ora apa-apa. Karang ya mau lekase ya wis rada wengi jam 10 lagi lekas punjul malah jam 10 punjul lagi lekas. Gek panitia kene warga kene ngersake supaya ning nganggo prolog gek prolog iki ya suwe nek ora suwe kok ya ora marem. Lah iya iso-isone lah iya to ya Pakmu. Lah iya. Gek jejere ya suwe. Wes pokoke serba suwe. Iya, sing suwe-suwe iki daman iya. Iso wae. Bengi iki ana bintang tamune. Ya, iki idolaku. Sapa? Benjane Mbak Yu Elisa. Karang golek bintang tamu ki ora nemu-nemu. Delalah sing selo Mbak Elisa. Ya alhamdulillah. Maune ora arep Mbak Elisa. Aja ngono kaya. Karang wes bintang tamu ngendi sing ora payu bengi iki. Iya. Karang dalang sak donya iki mayang kaya bengi iki. Iya ngasta kabeh. Iya. Mulane aku ya ora kebagian bintang tamu. Alhamdulillah, alhamdulillah tenan aku matur panuwun karo Mbak Elisa nyelake tanggal boto iki. Iya. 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 Disepoti. Iya. Karyane Kinarto Sabda. Iya. Wis suwe ora ketemu. Udakara sesasi. Iya. Kali dhewe ketemu ya mung ana ngendi kae? Njuwiring. Bareng karo Mbak Tati ning sirku bengi iki arep tak duwetne karo Mbak Tati ning kok apa iki jenenge? Batan Torya Pentas Dewi. Iya. Sirku arep tak jak padu ora kena boto-boto iki kudu sing nuansa. Iya. Karyane Mbah Narto Sabda iki pelok. Yo ki mari kangen. Iya. Sampean wae Mas. Sing men apa ya? Remasuk. Iya. Monggo Mbak Elisa kula aturi jumeneng. Sing dalu Mbak Yu Elisa. Cek wilu cek dalu.
Jigur kaget aku. Mak Cange. Iki libok sapa ya jenengane sapa? Kopir. Kopet. Kopir. Ari ngono wae. Ari. Derek tepan. Oh, Mas Ari. Mas Ari. Oh, kumisnya dawa ya. Wah, aku yo ngingu rambut. Ibarat tak smoothing. Oh, kuwi hasil ngingu. Kuwi berarti le ngingu saka nggon kono apa nggon liyane disambung. Ayo kene iki ta ya. Oh, no. Ya ngaturaken wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Mas Dang. Wilujeng dalu ki Mbak Elisa saderenge minal aidin wal faizin. Minal aidin wal. Ya padha-padha ya, Le. Nggih, Bu. Ya, gandeng kowe sing enom mesti THR-mu akeh dina iki ya. Sing ngomong sapa? Nglumpuk ta nek bocah cilik iki akeh to THR-e. Awang kula ketemu sedulur kula kowe ora usah ya Le, kowe wis gedhe ngono iki. Oh, mergo dituakno. Waduh, mesakno. Ya. Ingat ya apa? Ya wis ya terima-terimake ngono wae. Lah kuwi lho wis numpuk. Kuwi THR-mu dina iki to. Nggih, ning amplop-amplop iki dereng lho. tak buka niku alhamdulillah suasana lebaran kula alih jenengan Saged kepangge. Nggih, kepangge wonten ing Tak rewangi adoh-adoh lho nek ra Yusuf ra tak ewangi rene. Aku saka Surabaya. Mau isu ning Karangdawa Klaten. Aku terus syuting ning TVRI Jawa Timur. Awan mau numpak pesawat lele langsung piye padano kaya ora ana bintang tamu liyane. Tak rewangi lho iki, tak rewangi karo lek nggo tuku pesawat iki tuku rangsane, tapi yo piye. Ayo mengko nyuwun tambahan karo sederek perantauan kaya. Lah ya demi sederek perantauan IKKB. IKBN. Ikatan Keluarga Besar Ngunut ngeop. Ngunut perantau dan warga masyarakat ngunut jeruk legi. Nggih. Wis jenengan kula nuwun mergo iki kene jeruke ra ono sing kecut yo. Non ra ono sing kecut kene. Ora ono, mriki mboten enten jeruk sing kecut. Kowe wong kene ya, Le. Wong kene nggih. Ngendi konmu? Kilen mriku niku. Lah mau tak dodok Le Yusuf, dok Le Yusuf. Kos konjero ngomong suwung. Prewangan sing enten ngomah prewangan, kula enten ngriki ya. Oh, ning kene mulan aku lek ora ono ya. Nggih. Dhe ngaturake sugih Ngriyadi. Sedekatur sedaya mawon ingkang sampun rawuh. Nggih. Tebi saking Jabodetabek. Sing saking pulo pundi mawon Kalimantan, Sulawesi, Sumatera, Papua, kabeh Bali ning negarane ning Gunung Kidul ning Ngunut jeruk legi kene. Nggih. Iso mlumpuk, iso tetep seduluran sak lawase para warga. Muga-muga tansah guyub rukun iso mlumpuk. Sing lunga duet-duet gawa bali duit sing akeh aja lali negarane, aja lali ning kene tanah kelairane. Nek iso ya berkahi kanca-kancane, berkahi tanggane. Berkahi dalange barang. Ya, apa? Apa nih? Berkahi aku. Berkahi kowe ya. Carane le memikirkan arep nanggapi wis 2019. Lah jane lah ning 2019 aku urung mayang iki. Oh iya ya. Urung kepikiran arep mayang. Urung, aku kenal wayang akhir 2021. 2021 lagi kenal wayang. Lah kok wis kepikiran arep nanggap kamu iki? Mbok padha iso ana dukune ya. Delok masa depan. Iya, ngerti nek kamu bakal viral. Mboten. Oh, maune arep campur sari tok. Tapi rare timbasan ngerti ana sing mijil saka kayu watu. Kayu watu. Kayu watu kepiye? Ana kamu itu lho sing mijil saka Butarmi lan Pakar. Yo Pakar ra ngetokke, Ding. Katene ajur. Iya. Iya. Dadi iso misuwur saiki terkenal sa Indonesia Raya. Wis dadi kebanggaane warga kene ya luar biasa Mas Yusuf. Alhamdulillah. Ngono kuwi ya Le. Sing penting tetep down to earth. Apa kuwi? Down to earth. Napa niku? Lembah mana? Wah. Jawane. Nggih. Ya bersifat tanah. Ya. Kita ini terbuat dari tanah ya, maka tidak boleh bersifat langit. Bener kok pinter ya wes sinau ning ndi? Non. Sinau ning ndi? Bar jenengan ngomongi ngono kok. Jadi
dirasani limbukane kapan. Yo ngapura karang kopir iki njaluk nganggo prolog. Ya ora apa-apa mumpung ning desane dhewe malah iso eksplorasi. Ya to jajal pluluk, jajal nganggo gaya wetanan. Wes sesuk njuk lunga tekan Melanglang Buwana, tekan Jawa Timur, tekan ngendi-endi. Ya aku kok men pendukungmu le ya. Nggih, iki ana titipan saka rencang tim-tim streaming. Apa kuwi? Kaos iki kanggo kaos kanggo panjenengan Mbak Elisa. Yo aku. Mereka iki fans-fans jenengan. Iki ana gambarmu. Ono kaya ngopo? Nek elek wegah aku. Aku iki bagus. Bagus. Nek pas nggon kuwi gah aku. Nggon kuwi apa? Ya sok dinahke nggon sebelah kanan apa kiri ngono to. Ya ora apa-apa. Gambar ki. Ayo wis modele ngono kok. Kuwi. Lah tenan to. Sesuk ki ya sing kreatif, aja ning siji tok sing tengah. Dadi ora kabotan sisih. Ngiwonengen ngono lho. Nek ngene iki piye? Lah iya. Iki Mas Dayuso, monggo ingkang ajeng tumbas kaos. Kaos. Nggih, niki murite Bathara Guru. Mburine iki ana Bathara Guru kareh Semar, Mas Dayuso. Pira regane iki? Niku dawa 80. Aku bayar. Aku bayar. Iki gandeng riyaya ya, Le. Lah, nggih ini apa hadiah dari tim streaming. Makasih ya. Salaman sik. Disayang ra. Tanganku dhewe wae. Tanganku dhewe sing mbok ngelingi iki lho dijagani penjaga. Ngene sing tanganku dhewe. Aman. Ora bar iki ra diwisuwi to tekan sesuk iki bekas Mbak Elisa iki. Iya, iki lho deloki iki ya, deloki. Wah, bisa tenang. Bisa kok megang kowe aja dadi atimu ya. Tenang, Mas dah hanya untukmu. Dia niki ajeng ngelilipur, mbok menawi wonten pamundutan saking sederek sedulur kabeh wonten ngunut. Kathah sing pun masuk teng kula. Masuk. Nah niki enten awalane jenengan bagiane maca, kula bagian nampa saweran. Lah apa kowe ra sekolah to, Le? Ra iso maca. Lah kula kan dalu niki free, dadose kula sing sawerane tok jenengan sing maca. Bocah zaman saiki pinter tenan ya. Nek karo duit, ya tak baca oke lah. Duit iki can iso digoleki ning angel. Mulane kanthi cara ngene iki ya. Ya, dilumpukke. IKBN berdiri. TGL 12/192 hari Minggu Kliwon. Minggu Kliwon. Kliwon di kediaman Bapak Mardimen Ciledug Tangerang. We adoh iki ya. Nyuwun minta lagu 1 Gugur Gunung, 2 Sambil Kemangi, 3 Podang Kuning, 4 dari panitia. Wis. Oh nggih, nggih. Wau nggih wonten pamundutan sesi deman. Ada dari Aduh lali wis kok tak goleki. Mau wis ditransfer dhewe ning Pakar 100.000. Ning ya mlebu ning Pakar to ya mesakno bapakmu Le. Aja mbok jaluk kabeh. Nggih Mbak Di, nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Mas Da. Kula Cipta Kligung, Mbah Cip. Nyuwun dadi ati nggendhanu Medik Mega kalian ninggal katresnan Mbak Niken. Siap ya. Iki digabung kali sing niku mau ninggal katresnan. Ninggal katresnan dadi ati mo ya wis ana sing kaluk. Katur rekan-rekan temu kangen sugeng nindaken apa iki? Sugeng midhangetaken dengan ucapan mohon maaf lahir dan batin. Mohon maaf lahir batin. Amin kembali maaf ya. Matur sembah nuwun. Iki arep sing ngendi dhisik sing diwinangani Gugur Gunung saka sederek gunung. Sedaya sinden-sinden kalih kula. Oke. Di koor ya. Kur. Nah aku rekane arep kaya ora iso mengeja kaya Mbak Elisa kuwi. Oh iya. Koor ya koor. Ya. Mangga. Mangga Mas Soki. Engkang saged nembang sareng-sareng nggih. Monggo. Apal Bapak Ibu sedaya.
saking perantauan mbok bilih mangke badhe wonten ingkang ngersakaken tetembangan tawi nyumbang lagu ki saged. Ayo kanca nyanyi karyane praja kene bergunung nandang gawe sayo rukun bebarengan kancane lilo lan legowo kanggo mulyane negara maju papan diulang-ulang mesti ngarampunge alopis kontol baris alopis kontol baris alopis kontol baris alopis kontol baris. Gugur gunung saking sinten iki mau? Siapa ya? Sederek IKBN. Nggih, sederek IKBN kang sampun nyuwun nomor setunggal niku wau gugur gunung sampun dipun pinangkani. Menika ijeh kerawuhan tamu agung. Sinten? Inggih menika rumiyin pengendangipun Pak Seno Nugroho almarhum zaman tahun 2004 2006 lah zaman dulu. Terus ya komposere Mbak Soimah. Nggih. Mas Budi. Mas Budi. Ya, wilujeng rawuh Mas Budi alhamdulillah. Makasih. Biasa. Iya. Matur sembah nuwun. Berkahi dalu. Ya, mengko mbok menawa gelem ngendang ya. Genten-genteni Kang Roni. Iya. Sak langgam-langgam. Heeh. Nggih. Yen masuk mleh ngaturi salah setunggal panitia nyumbang lagu njaluk Bapak Gino Dipura Asmarandana cakepan pesna 17. Oh, nggih. Niki kula tak maske iki. Oh, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Das rombongan Sugeng Riyadi, mohon maaf lahir batin nyuwun gendeng pepiling kur mugi lancar transfer 200.000 berarti wis 300 ya Pak. 300. Alhamdulillah rekeningku 300. Ya kan dihitung. Saking Adivis Purwodadi transfer 200.000 500 berarti 500 100 untuk Mas Das 100 untuk Mega berarti dikurangi 200 300 meneh. Nyuwun loro asmara Dek Mega matur nuwun. Mudah-mudi 4G nyuwun lagu manut. Ih lagu apa ya? Kuwi maksudnya terserah kita mau nyaosi apa. Oh ya, Gotombo saya parkiran sisi barat Dugi Lor Jem. Kayak tukang parkir ana sing mlayu rene siji kan. Jem apa? Tukang parkir ana sing mlayu rene siji. Jem apa iki? Jembatan. Muga Mandali. Jembatan Muga Mandali ngendi? Muga aman terkendali. Oh lah, iya. Aman terkendali. Oke.
Iki ada lagi saking Bapak Gatot Purnomo Malang Jawa Timur katur paraga ngunut nderek mangayu bagya. Anggenipun temu kangen nyuwun sesideman. Ingkang nyekar Mbak Elisa kanthi bawa sinom parijata. Lho apa iso iki? Wah, ya piye iki? Anggitanipun dalang Ki Sukron Suwanda. Oh, mungkin iki karepe dandang gula ngono lho. Oh, ngono ya. Blitar. Bawa sinom parijata sesideman dudu swara ning wiraga. Niki enten bawane iki. Suaraning wiraga. Berarti wiraswara gitu. Piye sih? Iki ana cakepane. Ya. Cakepane saka Pak Gatot Purnomo iki. Oh, Pak Gatot Purnomo bener itu yang minta sesideman 100.000 tadi. Ya. Iki di astose engko nek cakepane. Iya. Oke, iki sing pundi? Nderek kula Mas Dah panjenengan ingkang dawuh. Saking iki Pak Gino Dipura iki sing arep nyumbang lagu iki rusane duet karo Pak sinten? Pak Gino. Pak Gino Dipura. Pak Gino Dipura. Nggih, mbok menawi saged minggah wonten pepanggungan. Sepati Mas Petaraman. Tuduk. Sabawane mboten napa langsung. Bawanya tuh nggak apal deh. Oh iya. Kalau gitu sampean yang bawa. Oh iya. Apa niki sing dianu? Sesideman. Sidane sideman. Ya. Ya ki nggih bawane. Ini tadi mintanya apa tuh? Apa nggih? Ya. Bawanya minta itu ya. Pakai sinom. Waduh. Ya dijajal ya. Oh iya. Iso apa ora iki? Iso. Kan Iso. sinden piyayi. Piyayi itu apa? Piyayi iki tegese wong sing ketek. Heeh, bener. Ketek itu. Panjenengan piyayi. Piyayi. Iya. Piyayi itu semua piyayi. Enggak Mbak Elisa. Swara ning wiraga Bendoro Kataman Branti. Ini yang bikin Pak Gatotnya sendiri ya. Dikirim. Oh Mas Budi kasih ngastoken. Oh iya monggo Mas Budi pra PC. Mas Budi Pramono. Bese men dibalik sik. Oh, itu apa? Kok dibalik itu? Lah ya kan beda toh, mik kiwa tengen itu. Handal ini. Mangga. Siap Mas Budi. Ini yang bikin lagunya Jagat Anyar. Ya Soima. Iya.
Iya. Dan kanthi udonan bejane sing duwe bojo nanging aja loro. Aku setia begitu. Nek cintamu pancen mung mega ya please. Jangan mendua, mentiga ataupun menlima. Ora. Yang penting Ndi sing mah itu apa yo? siji nang Pak RT. Pak RT. Iya. Puji sesi depan dia Pak duet teman ya. Bareng ya, saya nggak apal lagunya. Bareng niku angel lho. Bareng. Iya, tapi bareng itu angel. Kadang nggak iso. Kadang harus elek teman-teman. Satu gitu. Iya. Boleh. Mau coba bareng? Dicoba aja ya. Supaya semoga bisa bareng. Ya. Oke. Angel bareng kayak Makane. Tergantung kekuatan. Oke. Kula dien nopo panjenengan? Bareng ya. Kula melihat tutu. Melihat napa iki jenengan? Mulut. Panjenengan nggih melihat mulut saya ya. Sakarepmu wis ora. Ngono to. Sini untuk kawan-kawan panitia yang dari perantauan naik sini. Soalnya saya ini rada grogi nih sama. Kok grogi sih? Tapi apa sih Pak? Aku selama ini tak berdampingan dengan cewek yang cantik ini luar biasa. Rasanya pripun setelah berdampingan Pak boy sing paling ayu ki bojone dhewe. Itu bojo saya di belakang sana. Budita. Izin ya Bu, saya berjejer dengan gadis yang cantik. Izin ya Bu, wah ternyata saya lebih cantik. Pak Degina. Ya. Wonten sing wungu mboten? Ntar lah, wengen-wengen gitu. Saya kula sak niki ngono. Iya, monggo Susideman. Luwe becik patenono timbang perpisahan yo kang sulistyo tarewangi samudono maram gelu
ya, Pak. Iya. Kalau barang tuh bersama. Iya. Ora ana sing gelo salah sijine. Apa sing gelo sapa? Lah yo kan mesti nek apa kowe dhisik aku kok keri aku ora bareng. Aduh, ditinggal lah. Liwat Kincange alisku kumawa gadang rasane atiku najan wis lingsir wis aku isih mampu ngladeni mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketukoan jiwa raga kukurung kehormatan mangkrum berhubung ngarepi ini mudah-mudahan cucu saja udah pulang jadi nggak lihat. Emang apa nih orang cucu? Ini kalau cucu pasti Mbah Akung kepakilan gitu. Kepakilan. Petakilan. Petakilan. Iya. Urip Kono kutho gedhe kowe tak tukoke masa isine kowe opo wae timbang perpisah wangi samudana marang golongan lewat kincange alisku kumawa angkat rasane atiku wis lingsir wis aku isih mampu ini menggeh-menggeh. Menggeh. Tahu nggak menggeh-menggeh apa artinya? Menggeh apa? Iya, tanya dalangnya tuh menggeh-menggeh apa artinya? Menggeh Gitu ya. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukok masa isine kowe apa wae jajak
nuwun semuanya. Semangat selalu, Cek. Matur sembah nuwun berkah barokah sehat selalu. Amin. Berkah pon simbah-simbah. Iki mau ninggali ora? Hah? Iki mau ninggali ora? Ora. Mbah, dereng ninggali niki putune nyuwun THR. Waduh, akeh kene. Nyuwun THR putune, Mbah. Mang Dipak iki riyen. Ya. Sen. Sopir jaluk. Oh ya, rapopo ke supen. Menungso ke julungan. Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun Pak Dik. Lah kula sing joget-joget nggih mboten, Bang. Dibagi berdua. Ra iso. Dibagi berdua. Nah. Tiang Aja disuwe kuwi ra payu mengko. Nah, iki ngene ya. Leboke, leboke. Oh, sagepok kaya ngono ya mung siji ngeneine. Alah, wong ya wong bagiane saka Pak Degina ya mung kuwi ya. Ya matur nuwun nggih Pak Degina. Matur sembah nuwun. Ya niki sing diantu-antu dinanti-nanti. Mbak Mega. Nah, ana apa? Dadi ati. Jadi etong. Dadi ati sepati meskipun selendro wae sepate. Iya. Sing selendro wong lanasane sing selendro mung bagi diwalek pelok. Ngaturaken sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu nak cantik. Aku tuh setiap kali lihat statusnya Yusuf tuh wajahmu terus iki wong ra duwe foto profil dhewe apa piye? Gambare yo mega mecucu, nek nak ngene opo lah ngono. Saking sayange yo. Kan Kamu sayang nggak sama itu? Ora nek ngono. Mbuding. Alah, kamu takut kalau dia nggak sayang ya? Kamu takut kalau dia nggak sayang? Ya? Ora le ngono. kamu nanya. Dia nanya banget, aku bertanya-tanya. Kamu kepo. Ya kepo pengen. Iya. Iki kula nuwun sik, Dik, karo warga kene. Ya. Nggih, kula nuwun kagem warga Jeruk Legi ngunut nggih ta. Mau nggih pun campur aduk teng mriki. Campur sari. Oh, campur sari nggih. Iya. Campur Nek sari. nek kene ora sasi nganggep dhewe kaya ning desane dhewe. Kau udah kerep rede ya, udah sering kesini. Iya, kenapa Mbak? Kesini ke tempat siapa? Ke tempatnya Mas Dadong. Itu. Iya. Oh, Ngapa ya Mbak kok ngene-ngene? kowe lah. Wedi aku udah. Lah yo kok kowe gelem-geleme karo menus kok. Aku loh Mas. Bangsat. Kamu lo cantik gitu loh, cari siapa yang bagus gitu. Kamu emang suka sama dalang ya? Piye ya Mbak? Suka. Suka. Yang disukain apanya? Uangnya Mbak. Uangnya. Iya. Matur nuwun kula tak. Uangnya. Matur nuwun. Jadi kuncinya adalah kamu punya uang. Nek ra duwe duit dadah. Dadah. Matur nuwun tak. Kali sik. Aja moto ngono moto. Iki kan perlu ditakoni tenan nek tresno tenan kan kowe seneng ngono lho. Ya aku wis duwe tak mulai. Oh, kowe punya Mboten kula nggih tresno kok. Tapi Bang, mumbul wi, ora sedeng wi, ndasil dedet banget. Bombong wong lanang nek Asem ngono tenan, kuwi langsung. jare sayang kok ditibani wayang 3 kilo cuak. Cuak. Ayo ora sengaja kok ya. Oh pas sing wayange sing beleng, aku ora sengaja. Iki mau lagune apa iki mau? Pinangane. Apa ya? Dadi ati. Iya, Dre. Kamu nanya. Apa iki dari hatimu? Dia akan menjadi hati. Weh, Mas Iya, Moko aman. peka. Langsung pelok. Ya kan ora ndelok. Nek ndelok aku apa? Ya ora. Pelok ora iso. Nek kula dirampungke engko ning omahane Mas Yusuf bae. Ora kok nek Aja ning panggung. nek neng mudun ki akur. Oh, nek udah akur Ono. sayang-sayangan. Kalau Ora di atas nagih saweran. Oh, kamu nagih saweran. Biasanya dipakai berapa? Upomo Mas
Mas Yusuf entuk 200 kowe dinae piro sih? Sak jalukku. Sak jalukmu. Heeh. Nek kowe njaluk 250 dikasih. Enggak tahu. Misalnya mau entuk ora 200. tau njaluk Mbak aku. Kamu enggak njaluk. Dek peka. Oh. Kabeh engko dinake kamu. Aku ki sebagai wong lenang sing apa? Lenang. Ya menafkahi iki kudu. Sing bakal menafkahi ngono. Kamu mau ya? Tapi bohong. Bener, wis diwakili aku karo. Tapi bohong. Iki arep mbok bawani apa enggak ini? Manut. Ya dibawani. Bawani kok yo men sing ngersake iki yo Yang lega. sing ngersake apa kamu? Sing ngersake to ya. Oh nggih. Ra iso. Duet dong, duet. Yo sak kelingane buku ndi buku. Aku perlu buku aku. Engko tak dikte. Ayo coba kamu dulu. Ya wis. Oke penontonnya. Coba nek kamu piye? Di api ya nek ana megang. Ora wae ya. Ancen Terus. Tutup panda tutup rupa Mas Sone ditulung serokke Mas miki Mas. Aman iki mah. Tutup panda tutup rupa. Oh ketinggal tau ora iso aku nek kon bawa. Lho Kak, anu ngelake irungku mbas bis. Irungmu iya Mas. Irungmu iya. Tekar mingkup. Pegar semu. Kuwi lho, dudu bondo dudu rupa dadi ora mung duwe. Kowe wae ya. Sing luput ben sing lanang sing luput. Lho atine menungso iki ora ana sik ngerti lho. Nah, ayo kok iso ngono. Lah iya to. Lah kepiye sing ora ngerti to Mbak wong ketutupan awak. Jasel dibuka. Sing luput lanang apa wedok iki? Lanang. Wedoke bener terus. Luput iki mesti lanang, mesti. Aku ora melu bodo wingi. Sing bener sing wedok nggih, Pak. Leres Pak RT love you. Luput pisan kena pisan Iwi. yen gampang luwe gampang Gandeng cengkoke apik iki sawerane buat kamu cengkoke Mas Dalang apik. Makasih. Kan tadi emang mau menghidupimu, jadi emang Oh iya ujung-ujungnya setorke ning kan aku. iya aku ki tulus ikhlas kok Atine. Kang Kendrit le bengok-bengok ngene ya kowe kuwi kowe sok ngengel kok kowe iki Yen angel ke langkung. iki iso bareng ra kira-kira iki lanang wadon iki coba. angel lek bareng Ya mbok menawa iso. Kan dicoba ya. Ayo. iya apa cakepane Oh, bareng disawer. Loro sak sekete. Nah, sak set. Nggih. kowe ki arep koprol Ayo, Ji. Ro. Tentenan nggih. Tentenan. iya. Ji, ro, tan. Wah, ki bajikur ki. Iya ya belene aja. Ya aja nesu-nesu nek karo wong wedok Wong sing sabar. lembut. Iya. Terus Yo. Ji. Tan kena numbas Nah, iki jenenge kawin. Suaranya itu cowok cewek kawin itu kayak gitu.
bagus. Pak, kula mboten, Pak. Mas Kendrit. Oh, lebih enten mau THR niki sawe. Nyanyi. Lah nyanyi. Wong lanang kok le nyanyi. Sembah kula. Jos. Iya. Ayo. Langgam. Sing koyong keluaran sawit kidul. Kendi, kamu dari mana toh? Sawit Kidul, Gombang Ponjong, Gunung Kidul, Yogyakarta, Indonesia. Jos sapi. Nggih, matur suwun, Mbak. Loh, kok andang? Oh, tak kira arep lungguh lah. Kadang nek semelang kecer ditemu Mbak Elisa. Ora. Kok cedhil timen. Kurangnya apa aku meneh kowe? Asem. Kinara didagangi kanca-kanca mburi ora. Yono sing keri siji. Apa tuh? Kenapa? Saking keluarga besar Bapak Sutarto Ponjong yang berdomisili di Jakarta, wis kutut manggung kagem Bapak Soim Cinere Gandul. Siap ya. Mlebu tasku duwite. Ki mengko dienggo kas wiyaga. Ya, nggo tukang Kas agamanya. terus sebrak kae. Sing gebrak kae. Tukang ngentekke kas ya kae. Wis dibelekke urung je Mas wingi. Wis bodho urung dibelekke piye mundak biasane. Ono bungane lho. Alhamdulillah. Iki ada lagi saking Mas Sutik Lor Balai Dusun Jurologi Jakarta katur Bapak Haji Sugiman Cililitan keluarga besar Karang Taruna Dusun Jurologi transfer endi? Transfer piro? Enggak ada keterane. Enggak ada. Oh iya. Ngersake lagu apa iki lek Sutik engko men nyumbang muka biasanya iki sok senengane duet karo Mbak Elisa. Iya. Nggih. Monggo dilanjut.
Apa ki? Gembrobios tenan nek. Gembrobios. Lah iki ngapa ya kok gembrobios? Hah? Ini ngapa gembrobios iki? Panas lho. Ayo pengen ngelapi. Kok ngelapi awakku dhewe aku ya gembrobios dhewe. Ya apa cakepane? Rino wengi. Oh iya. Wis lanjutno. Aki ruar lanjut. Aku meng takon, aku ki niteni lho dadi langgam iki bar cakepan iki nek mandek terus cakepan iki ngono. Oh ngono. Toilet apa guys sing muni toilet bareng? Ono ya oleh muni toilet. Ki ngoten Mas dilokke toilet. Ora kok. Piyayi liwat kono mau kok. Nggih. Rino wengi. Yo. Bagus suaranya. Bagus. Mong sing sesuk ajar joget bariku ya. Sing pinter joget iki sapa nek ning kene? Mbak Niken ya. Wis. Sapa sing ngajari joget kamu? Ora dek kan nek campur sari kae kok. Iso nek campur sari joget. Sok weruh aku ya. Piye ngene. Ya ngono kuwi. Lah ya mong pek mengawan ki pekne tak tunggoi dadi meneng wae. Ya. Iki mau njaluk napa wonten ninggal katresnan kula nyuwun kalih sindene kalih napa tiga nggih. Manut jenengan. Oke. Wah. Ana Saras, ana Mbak Yoga, ana Mbak Anggi, Mbak Niken. Ono. Endi arep milih sing cilik apa sing gedhe? Ya pilih keta. Ana sing semal, ana sing medium, ana sing semol. Lah tulisannya semal. Oh iya. Semol lho, cilik. Semol iki kudune gedhe. Nek semal iki nek cilik iki semil. Oh iya. Cah cilik. Ya cah cilik manut ya. Mbak Niken lho. Cilik selalu benar. Mbak Niken, terus apa ya? Ya Mbak Niken genah. Fix. Mbak Niken di lock. Di lock. Di keep. Heeh. Kayak nek Mobile Legends apa di ban. Heeh, ban Niken ngono ya. Mbak Saras Warrior. Iya, heeh. Sama siapa? Magene kayak yang gede dhewe ya. Mbak Anggi. Gede dhewe. Bas Yoga. Apa Mbak Anggi? Yuk, maju yuk. Ninggal katresnan sama Agyu. Siapa? Iki sing genah siapa? Lah Mbak Saras wis jelas, Mbak Niken wis jelas. Saiki mung milih Mbak Yoga apa Mbak Anggi? Sing cilik napa sing gede, Bu? Sing cilik. Ngersake sing cilik. Kok ya wis Mbak Anggi lah. Mas Gimbol, sepati Mas Gimbol. Kanca-kanca tembung, monggo. Kok ora koprol medune? Ya, masih bersama trio Libel. Trio apa? Libel. Libel ya. Mbak Anggi, Mbak Niken, Mbak Saras. Nggih. Iki karepe saiki arep piye? Niku wau wonten pamundutan ben lunas to. Apa pamundutan? Ninggal katresnan. Iya. Ono 2 yang minta. Terus iki sing ndi iki mau? Kathah niku wau Oh ninggal iya, katresnan. nyuwun ninggal katresnan. Toh. Sinambi koprol. Kulo sing ngaku koprol. Koprol barang. Lho ki. Ya sing koprol sing wis duwe bojo. Ya aja aku suwek meneh kok. Wah. Aku gak tak dandake kok malah aku koprol. Yang ngasta drum kok diem. Heeh. Padahal saingannya kan gak berangkat. Ana ding sik meking. Ikete wis kaya Mbah Cermawisara. Sampah. Kopir ya ana.
rambutnya putih, nek topenan dibuka nganti kaya kontol. Putih. Iya. Jo. Ya, sama Mbak Salah sebalikan Bangki. Yo. Yo. Mas Suwange jengkoprol. Oh. Oh ayo. Oh.
mau pamundutan saka kanca-kanca Karang Taruna Forji sing padha jaga parkir ana ing kulon kono iki dikasih lewung. Biasane heeh pemuda Karang Taruna ki senengane lewung. Oh, oke. Dadi iki all artis sinden men kaya campur sari bajikur aku melu campur sari. Sedina wis kaya MC aku. Artis. Ketularan Kang Joni ya. Berarti ditambah iki. Oh iki kabeh. Nggih. Mbak Mega karo Mbak Yoga jumeneng kabeh karo Butia jumeneng kabeh. Iya. Mbak Yoga, Mbak Mega. Kah rek kowe. Iya. Butia, Butarni, kuliah. Butia juga. Wis semua. Semua. Ayo langsung ke Mas Kipon lewong ke. Diadil ke wae ben kosek. Iya. Melisa yang mimpin gerakannya. Pawange kuwi. Iya. Kok sapa ngongkon-ngongkon Kaya senam. yo kowe Mas Jalange lho. Centeng. Sing ngarep sing tuwa dhewe. Iki kabule mau mubeng dadi bundet-bundet ya. Ayo salah sapa mubeng-mubeng barang. Kepiye iki, Mang? Ya, ini akan menunjukkan gerakan masing-masing ya. Nanti urut aja. Inilah penampilan Gejok Lesung. Dari Karang Taruna Kita tampil Jeruk Kecut. Ibu-ibu PKK. Legi. Ya, ayo Mas Kipon. Gedruk. Wes kaya saleho. Yo yo. Ya, yo pemimpinnya ganti-ganti. Iya. Ya, ya, ya.
Nanti ora iso awas ya. Iya, iya. Kopral lagi mesti Awas kopral. nanti ora iso. Mesti taker juga ini. Iya. Satu penita. Matur nuwun Mbak Elisa iki gojeke sesuk meneh awake dhewe tanggal 25 masih ketemu. Tapi bete lo. Si Dek Kawadon Rasa. Nggih, kepareng. Pangapunten nggih menawi kathah ketul-ketul atur pokoke Semanten ugi. nyapura 00. Kelatu ibu anggen kula gojekan, kepareng kula badhe nyekar maca pat dandang kula menawi kula lepat kula nyuwun pangapura. Ya.